Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda abdin mu'tarifin bi sidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Kang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus ibu tuan rumah kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara walimah safar. Muga-mugia Ibu Raminah puniki sehat jasmani, rohani, mangkat selamat, balik selamat, amin ya rabbal alamin. Lan muga-mugia kula lan panjenengan sami kang sami hadir ki muga-mugia gage nyusul mengmana, amin ya rabbal alamin. Samine bae dikit sing gampang ada mangkate merada angelan. Ibu Raminah bemangkat 3 tahun yang lalu sebenarnya mau raya. Dia mundur maning akhirnya olie tahun kian. Dengan dek majine ke mundur maning mundur. Iya sing gawe tahun 2009 apa 2020 teka mana. Iya beli sida jekang coret maning meraya. Iya daftar maning teka mana beli sida jekang apa masih covid bloli cimiange ku coret maning daftaran ge ora waya teka maning dongol lah pragat sun kinki. Iya ya wis jasa anane bae saolie bae ya wis enda sun kita sing ngalai bener enggoliren kinki Ibu Raminah ora mung karena manane wis ping telu ora kinki dadi ya wis melas sun wis payen bae kono. Awan wis awan mau beli bisa, jadi wis pengine baik. Iya, jadi kinki double ya kang beli, dewekan kini ninganan. Alhamdulillah, jadi pengiliran kau suara papa lah harus beli lirianan maning. Alhamdulillah, ketemu bebarengan ning kene. Alhamdulillah, sing tekane ku Ibu Raminah akeh. Alhamdulillah, ada sing ngarane tamu ku macem-macem kan kah? Iya. Ana sing sing tekane gemuyu, sing ditekanane nangis. Iya, ya sing ngarane tamu kan ana tamu teka gemuyu, sing ditekani nangis, sing nekakaken kepegelen. Kun ku apa aja kan? Ya kun ku tamune wong duwe bayi. Iya, ya sing tekane nangis, siapa aja kan sing tekane nangis? Ya bayine beli nangis. Sing ditekanane pada gemuyu alhamdulillah jejabang lahir ning alam dunya sing nekakakane kepegelen dan tes ngeden-ngeden iya dadi tamu ku ana sing tekane nangis sing ditekanane gemuyu iya ana maning tamu sing tekane nangis sing ditekanane nangis lho sapa aja kang tamune wong ninggal dunya sing tekaya nangis sing ditekani ya nangis tapi ana maning tamu ki sing teka gemuyu sing ditekani gemuyu siapa diantarane salah sawijine tamune walimatus safar sing teka gemuyu sing ditekani
gemuyu sampian teka alhamdulillah Ibu Ramina sing mangkat ora ya sampiane ki gemuyu ora teka ki Ibu Ramina ya gemuyu maning alhamdulillah bocekin ki lagi mangkat sing dikit ketek amplop ki bokat bi amplop maning ora ya gemuyu maning ora kin ki alhamdulillah dadi tamuku ana sing tekane gemuyu sing ditekanane gemuyu alhamdulillah Lila muga-mugi ada lusa puniki gemuyune kulak lan panjenengan sami ngawujudaken yakine kulak lan panjenengan sami datang rahmat barokahe Gusti Allah makane urip sing akeh gemuyune mari apa mari yakin jelas rahmate Gusti Allah tiba-tiba kau menusa uripe merengut bae kaya Gusti Allah ku kejem kah iya padahal Gusti Allah yang ora kejem ora apa dadi sik Kang wis geguyun bae urip iki iya ada kader ge kabeh urip e kula lan panjenengan sami diatur dening Allah Subhanahu wa taala dunya kin ki endeke sapa endeke Gusti Allah saisine kedik ndekene Gusti Allah dadi aja teman-teman dipikiri masa aja Kang bloli mikiri dunya ya sampeane maning anak tangga tuku mobil Alphard regane 9 miliar luwi ora ya sepione bae 10 jutaan pajege Alphard ki per tahun motor siji iki kita sing dadi tanggane ki pikiran gak kuayang pun ku ora lamun melicat kadang dane priben ya iya lamun sepione tugel konene tukune priben padahal endeke tangga sing mikiri kita iya sing mikiri kita ki wong apa kaya kene wong karepe dhewek endeke duduk sing duwe duduk kok bakal mobil melicat gadange priwen sepione tugel gadange priwen yo ngendeke duduk melu pikiran maksudnya iya berarti gawe putek bae kun lah terus ya Kang kita ning alam dunya ki endeke Gusti Allah wis aja nemen-nemen melu mikiri kader gawe wis dirancang kabeh ning Gusti Allah makane haji itu adalah memperkenalkan titik awal kehidupan manusia ning alam dunya. Dadi awal-awale manusia alam dunya kini ngendi ya Kang anane? Anane ning kanan ning tanah Arab. Lho sapa ya Kang? Ya ning kono Kang kagelar Nabiullah Adam alaihi salam. Dadi Ka'bah iku umah Kang pertama anane ning alam dunya. Jadi bakal kanda umah pertama kundi ya Ka'bah itulah umah pertama ne manusia jare sapa aja Kang Al-Qur'an sing ngomong inna awwala baitin wudi'a lalladzi bi Bakkah mubaraka inna awwala baitin satuhune umah kang pertama digawe dalam kehidupan dunia inggih punika umah kang ana ning Mekah umai siapa Nabiullah Adam alaihi salam makane kula lan panjenengan sami kang dadi anak putune kongkon kelingan awal mula kehidupan kula lan panjenengan sami ning alam dunya inggih punika jumenenge bapak Adam karo ibu Hawa jamane Nabi Adam wis tidak perlu dipertanyakan karena Nabi Adam ya wong pertama pasti weruh Gusti Allah pasti weruh alam dunya. Loh kenapa? Ya karena Adam weruh kita digawe sing lemah. Iya kan? Iya bakal kita digawe sing lemah, kita bisa mikir, kita bisa ngomong, kita bisa kandha. Pasti lemah sing dadi bibite kita ya pasti bisa ngomong, pasti bisa kandha. Iya kan? Nah, lawas manusa kelalen bahwasane kita asale sing lemah. Akhire hari ini kita menyatakan bumi itu adalah benda mati cing beli bisa diajak kanda padahal zaman Nabiullah Adam alaihi salam bumi itu makhluk makanya kriminal wong Islam mengatakan bumi itu benda mati hidup ya Kang bumi itu hidup bisa kanda bisa bahkan ilmu netekang genah mah makanya ketika dalam kehidupan kulak lan panjenengan sami Nabiullah Adam alaihissalam dia sadar saya terbuat dari bumi aku diciptakan dari bumi makanya nalikane jumeneng ning suarga terus diudunakan ning bumi berarti dibalik akan maning mengasal
kehidupan tadi awal-awal yang manusia ning alam dunia iku jumenenge Bapak Adam karo Ibu Hawa. Begitu Bapak Adam karo Ibu Hawa mudun ning alam dunia, ya paham, ya kenal, ya ngerti sing nyiptakaken ingsun Allah, bumi bisa kandha, malaikat bisa bisa ngomong. Tapi begitu tekan anak putune ya kelalen sing gawe kita kusapa, ya mpu metune sing semak ya kita. Iya kan? Semakin hari manusia itu semakin lupa. Kayak wong pertama meneng ning Wanasari, ya paham, ngerti yen Wanasari strukture mekenen, tanahe mekenen, iya kan? Kondisi angine mekenen, udarane mekenen, pengapiane mekenen, sinar mataharine mekenen. Mereka paham, paham. Kenapa? Karena sing babat Wanasari. Begitu menek akane, ya ora paham. Lho kenapa? Ya karena mari dieling-eling. Wong pertama mah pasti kelingan. Saya mene, saya peragat. Saya mene, saya peragat. Sampai tekang wayahe kita beli weruh sing gawe Wanasari pengene sapa. Tinggal kari jelek, jelek enak, ora ilok matur kesuwun, ora ilok ngucap terima. Terima kasih. Makane diawali maning kaji ki. Uang menusa kongkon weruh awal kehidupan tumurune Nabi Adam karo Ibu Hawa jumeneng ning umah kang sampai sekian diarani Baitullah. Karena kuwun digawe ning Allah Subhanahu wa taala. Begitu Nabiullah Adam alaihi salam mudun ning alam dunya kian mulai dongol serengenge. Ketemune Bapak Adam karo Ibu Hawa. Tadi awal mula penciptaan tentang bumi, tentang Nabiullah Adam alaihi salam, sampai protes makhluke Allah Subhanahu wa taala kang arane iblis. Begitu Nabi Adam mudun ing alam dunya kan iblis takon, konene kuje Gusti Adam ku dipendek namaning sawise ning dunya. Akhirnya Gusti Allah jawab, biar pun di maning ya balik maning emang suarga. Kenapa? Karena asli ini Adam ku penduduk suarga, cuma dideportasi dari suarga mudun mengalam dunya, terus ya balik maning emang suarga. Iblis protes, enak tembak maksudnya layar yang kon ini batu resapa jari iblis aku hai pengen batur iblis. Lah ya iya, hari anak Adam sepanak putune kone manjing suarga maning riang ya sepanak putu, masa kudu anak putu kita kabeh. Jadi isun jaluk Gusti. Apa? La ughwiyannahum ila jahannam. Isun pengen ganggu anak putune Adam. Oli beli ning Gusti Allah. Oli beli. Oli. Ya wis los, bis. Bahkan yang kono sanggup ganggu anak putune Adam gangguan. Tapi siji beli bakal bisa ngganggu menusa kang kepar karo isun jare Gusti Allah. Oke, Gusti. Iya kan? Nah, iya. Jadi iblis ngganggu menusa kisah mboten. Sah, dia punya SK, hati-hati. Iblis menggoda kita ke duwe SK. Sampai penjalukan, jaluk apa? Jaluk kekuatan maring Allah Subhanahu wa taala. Sampai pada titik iblis jaluk apa? Andirni ila yaumi yub'atsun. Gusti, matine isun benjang kari-karian. Sawise pragat manusia, alam dunia kukut kita nembe mati. Jadi ana makhluk Gusti Allah sing beli mati-mati sedurunge alam dunia bubar. Siapa rupane? Anak putune iblis. Maka neng alam dunia tanah Jawa khususnya mengenal sebuah istilah, ada makhluk kang wenang lara beli bakal mati. Kenapa? Ya ki turunane bocah kintri. Iya turunane iblis bisa lara, bisa sakit, bisa mati. Blinara, kenapa? Karena dia punya perjanjian langsung karo Gusti Allah. Andirni ila yaumi yub'atsun. Matekaken isun engko ning dina akhir. Lho kenapa aja Kang? Ya karena kehidupan ini nanti supaya rame. Anane iblis. Lho Adam karo Hawa, Adam karo Hawa itu kan sebagai petunjuknya nanti, sebagai pembina, pembimbing. Lamun ning pembangunan enggak sebagai sarjana pendamping kinki kang alokaken kuwo wo bangunan ku kudu mekenen. Iya kan begitu ngaspal dalan ning jero wah wis enggak jadi masalah dalan jero mah sor-soranan 125. Oke, kan mekonen ora. Tapi begitu jalan-jalanan lurung wo beli bisa wo 125 ku gelis jeblos. Akhire nanjak betone sing 250.
Iya, ketebalan sekian. Ya itu siapa? Sarjana pendamping. Tapi iblis sih yang kok dikit aja nurut-nurut temen kunku. Iya sih raki nyalon ki maunya ki modalan gede nih. Iya kan makonon ora. Ya iblis sih ki ora. Ana bae sih makonon kuyongan ka. Ayo kuwune malah ki pengen tegak, pengen bener ana sing nyrimpet ya ki ngriyeng bae. Ora ya wis wakonon mah kini kudu anuni kini makene akhirnya cor-coran kaya dalan ambulan-ambulan ora iya ana sing dhuwur ana sing dan ya kenapa ya ya begitulah ketika ada pendamping lalu ada partner perusak. Nah, siapa partner perusak itu? Itulah iblis, itulah jin, itulah setan. Makanya ketika kulak lan panjenengan sami anggayu kebaikan ing dalam kehidupan kulak lan panjenengan sami, sebuah keniscayaan selalu ada orang yang memprovokasi kulak lan panjenengan sami untuk berbuat jahat. Nah, makanya diceritakan sing awit awal kok bisa aja kan? Ya iya, kenapa? Karena nalikane mudune Nabi Adam karo Ibu Hawa, iblise melu mudun, bahkan berbaur dengan kehidupan manusia sampai menitiskan turunan dari Nabiullah Adam alaihi salam. Iblisnya kan ngembulakan sehingga sing aran jin, sing aran setan bukan hanya bentuk jin dan setannya sampai sudah berkolaborasi dengan kehidupan manusia. Makanya sing arane apa iblis, sing arane setan ning Quran jelas diungkap minal jinnati wanas, anak golongan bangsa jin akeh juga golongan menu. Malah sih ngangil dilawannya kaya golongan manusia harap ditempiling yang bener bocah hari beli ditempiling sembayangnya arang-arangan bagian bener kan? Iya akhirnya kan serba salah, serba salah. Kenapa? Ya karena sudah diaduk, dicampur. Jadi bangsa penggoda itu ya bukan hanya sekedar bangsa jin, bangsa manusia ini gaya akeh ya. Oke, bayar pan gawe bener ya napa sing ngomong. Kenapa? Yang sing arane menusa aja maning-ning salah e. Ning bener e anger salah. Ya makane aja elok ngaku bener dhewe. Kenapa? Sing arane menusa aja maning-ning salah e. Ning bener e anger salah. Masa aja kan sok banget blengantel. Nang wong sering ibadah, kiyeng ngibadah karena laka imame akhirnya ngimami ning masjid limang waktu ngimami ning masjid beli ditinggal subuh teka zuhur teka asar teka maghrib teka isya teka limang waktu limang tahun beli pernah cowok bagus beli hebat jari sampean sing seneng jari sing sengit engko istiqomah temong diganti cetak abah ya kok. Iya, semono bener. Limang waktu tepat teka bae ngimami. Mae begitu hebatnya dia istiqomah karo waktu istiqomah ngimami. Tapi jare sing sengit, istiqomah temong digenteni cekungku. Gus tua-tua masih ngimami. Nah, beli ke jengongkon bocah. Bocah semono bener. Kita diisok mae. Iya kan? Oh, begitu duwe rabi wis beli balik-balik ora kan. Ya kan nurut bening rabine menggawe direwangi mengkenen direwangi itu suami baik bukan baik iya baik so jari rabine serok jari mboke tempo kawinan mejet batin jelakan dongol-dongol aja cacat kok. Iya kan ya ini suami yang iya baik so jari rabine serok takon mboke. Nah, ya iya kok si orang dangal, orang dongol mengarahan kok pokok dongol arahan gak ngandek binki. Lah ya iya ya jadi sebaik apapun kehidupan manusia sing bener baik bisa jadi salah apa maning ning salah ya, makanya ketika Nabiullah Adam alaihi salam mudun ning alam dunia diberikan partner siapa partnernya yaitulah iblis. Makanya dunia itu adalah darul imtihan. Apa darul imtihan? Oh, tempatnya uji coba bener beli kulak lan panjang dengan sami ngandel karo Gusti Allah. Kenapa? Karena sing ditandur nih Nabi Allah Adam alaihi salam adalah pengakuan penguasa tunggal kehidupan inggih punika Allah Subhanahu
wa ta'ala dengan semboyan ucapan la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu yang ditanamkan oleh Nabi Adam. Tapi begitu tengah anak butuhnya kan pecah gini, tau suwi-suwine beli ngantel mas aja Gusti Allah beli katon, akhirnya gawe Gusti Allah sing singkaton anak blegedege tulis sedako ora dipai kuping terus disembah-sembah ana maning oh Gusti Allah ku jegenae ning wiwitan gede sing ana bolongane karena kian wiwitan tua. Macem-macem manusia mencari Tuhan padahal awale siji sing dipai weruh siapa Nabi Allah Adam alaihi, tapi karena nganak-nganak ake akhire ana sing kewuruk ana sing beli kewuruk. Ya zaman yang sing beli kewuruk, sing kewuruk bae ilo ke beli paham-paham. Iya ngaji bae nang masjid bae ya kan? Iya ngaji ne subhanallah, sembayange salat. Pasang tokele ya beli mandek man. Iya begitu. Ya suruh bae gulatan. Usah jatuh atuh sing kopek ki kamera bae masih kopek nomor. Nah, iya kenapa? Ya itulah kehidupan. Iya kan? Ya salah aja Kang. Iya zaman yang takon yang Ustaz takon yang Kiai takon nasi gopekin nomor. Ya orang bener orang apa aja Kang Andun yang makin ke. Yang mana bakal beli pasang gula keharapan juri. Nah, iya tapi yang tetap pada akhirnya, yang singaran rezekiku sing bagi Gusti. Gusti Allah, makanya belajar menanam keyakinan kalimatun alaiha nahya wa alaiha namut, dengan kalimat ini atas dasar alasan kalimat ini kita bisa dadi urip, atas kalimat ini kita bisa mati. Kenapa? Karena semua itu adalah kekuasaan yang Allah subhanahu wa ta'ala, maka nalikan yang Allah subhanahu wa ta'ala nyiptakakan bumi seisinya. Kapan ya Kang Gusti Allah nyiptakan para alim dawakan alam ikut diciptakan diperkirakan ikuning bulan Sofar. Bulan Sofar ku bulan apa aja Kang? Bakal jare wong kenene bulan bala. Nah, iya bulan Sofar ku bahasa Arab Sofar ku sifrun ku nol. Jadi masih awang uwung. Makanya bakal wong Jawa asli, bangsa wania hajatan yang bulan bala nol sih. Bagian sing buwe ake gejentok kabeh, gue bayar tanggapan, gue bayar tendang, gue bayar segala-gala. Sifrun. Iya, kopong bahasa kenenek orang. Iya, makanya sifrun bulan bala. Berapa hari aja Kang Allah subhanahu wa ta'ala gawe langit bumi? Ikut dijelasakan ning Al-Quran fi sittati ayyam. Iya, bumi digawe 6 dina. Dina apa aja Kang? Ahad, Senin, Gusti Allah gawe bumi. Selasa, Rebo, Gusti Allah gawe kekuatan bumi. Kemis, Juma, Gusti Allah gawe langit seisi. Jadi gawe ini 6 dina. Ahad, Senin, Gusti Allah gawe langit bumi. Nah, bareng Ibu Raminah mangkate Ahad pas pisan kunku. Awal-awal mangkat. Biasanya bakal mangkat awal mendi Madinah dikit. Sing mangkate kari langsung mau Mekah. Di kaki permisi dikit karo sing duwe Ka'bah. Siapa? Kanjeng Nabi. Oh, jadi tamu ki ketemune tuan rumah dikit kabrane. Nah, iya karena mangkat sing kene langsung meng Madinah. Mudun Jeddah langsung nuju hotel Madinah. Oh, begitu tekan hotel Madinah ki ya siap-siap. Konon apa aja Kang ya? Siap-siap ling ibadah ning Masjid Nabawi. Terus ya sing sering takon Ibu Raminah aja sok pinter tekan kana. Iya masalahnya hotel nutu siapa mboke kita dewek ngerit-cerit. Iya kenapa? Karena ning kanaku Ibu Raminah adusnya ku beli ngko cibuk. Iya nganggone ku keran. Iya kerannya ki bakal gebok shower ngiwe oliye adem gebok nengen sing warnane abang oliye banyu panas.
bareng mboke kita wayahe anu ora wayahe adus gue boke mana wayahe cur ya Allah ya Allah ya Allah bokat kita mah kubaran ora bareng wong wadon iki kesumparanan mimi lagi apa begitu tolong nyetek banyu panas dia ya, paingan ya untung sun beli gage raup iya jadi ibu Ramina tekang kanak ku bakal buka keran ku ajarai dikit tangan be dikit bakal telet op oh salah berarti kini iya menyerim ini kebok ya iya karena memang nih karena kan serba hotel beli kaya nih kini iya kan ya nih kini kan kudu langsung dikit kan mau beli kari buka tuh jelas banyu kemujari santri kalah banyu ledeng kene gak sering macet banyu ledeng kene mbak Madine melaka macet-macetan mulai langsung begitu buka jelas ya kan anak keran sore anak keran pinggire anak maning keran dubure umma kadang-kadang pengennya wudhu ya joros keran duburnya terus kebes beli kelambi lah iya makan nih iya aja sok hebat aja sok pinter sote ning kene ibu Ramina bulak balik ke Cikesik Banten apal kabe ya apal gening Cikesik gimana pin mesejen bu iya kene menumpak bis larak ora bareng ning ana ma ibu Ramina subhanallah balane lempeng rata halus kabe laka blejoganku beli kaya dalan kene blak blecok blecak mana merata dalan iya terus lah kewiwitan nih kana mah blong deleng apa baga beli kaya nih Cikesik kos yura kana kus karuan nanjak gunung darahnya melintir apa baka balik sing Cikesik jam 1 bengiki mobil ki beli katon rong metro ki kabut tutup blok waruh jokang paham gitu menanjak-nanjak gunung Cikesik lagi apa ya undang mana aja ngaji nih Cikesik ya iya nanjak mengduur gunung ya akhirnya kan Banten subhanallah alhamdulillah ternyata akeh sedulur-sedulur kita Kang Anan yang wilayah Banten harapan Cikesik harapan Sobang Kelapa Cagak Kampung Dermayon ayo katamu mubeng-mubeng ning kono iya kenapa karena ngajine bengi subuh wis tekan kono jadi bakal waya esok jalan-jalan dikit kono jadi ya Kang balik maning oh bakal wis tekan Madinah ya aja kari-kari takon kon ini gak beli dewekan sekamar kuake batu ya berada geruduk ya sing rada rewel gak kena cakin ki apa kini cakon nonor aja nah ya iya terus waya mangan ki ya anak kabe nih kon ini aja kari-kari takon apa kini anu aja kono waramina sambel ya kan ya bahkan karena kak esok sarapan gitu ini kono kan sarapan kok ana roti ana sega ana bubur mungkin ini kan didadakakan siji mangkok keki mangkok sambel sebelah maning mangkok sele awas bareng baturnya kita sok hebat ngadirakan nom kita kenom dewek nih kira pusing paling pinternya waya mangan awas wak uruk rupanya mah cedokin ndarani sambel beli urua sele iya waya dipangan sih sambel Arab menjadi manis leget barang tak telang itu sambel sunkun mah apa sele sunkun gemas aja segaannya sele iya sakannya ketelengan ngiringannya segaannya ke roti jadi bakal ngemete roti nyiduknya kuen bakal ngemete sambel sebelah bakal nyiduki sega mah sambel kan hari sing jejer anak kuning anak abang anak coklat mah sele kan ada selai nanas, ada selai stroberi, sunukan kah hai jepokat kita masih coklat-coklat ke sambal terasi stik. Nah akhirnya, ya wis lah tanggung gayanya manis-manis kecek-kecek iya kun si perang sana sambal Arab menceku si manis leget kok nenekku kanda tekan kini, kok nenek cisira sambal Arab manis wis nyicipi dewek padahal sing dicicipi itu du sambal ternyata sing dicicipi sele, ya sele mah manis nih ngangen makanya aja kari takon ya aja kari takon terus ya kari ngintilan beng gerutuknya menti mau wong Indonesia gerutuk waya mangan dari lokal ke sebelah-sebelahan karo endeke wong Turki wong luar negeri ora waya gebok mono ya keder kinki laka sega-sega jisiran kan kita mau mangan aku jelaka segani nanti sun mangan ya kan aja manjing restoran kajora iya
kudu restoran kan tempat. Iya, je tempat mangan kah? Tidak menti sungai poke nengen. Nengen main dek wong Turki sungkan. Tepaingan je lakat sega-sega je ana nuku roti gede-gede je terus daging ngemet, yang ngemet dipangan. Dibeli je tekrawati ke jeneng kamerat. Nah, iya. Ya kanggo pranti beli manan. Iya, karena manganku ana jame. Konene ibu Ramina kan konon jam semene. Iya kan, bokat bengi ngeli, ya sudika memang sang ngeli, ya kader kewis biasa, ora ya. Iya, ora gampang ngeli, ya kun manganan beli kaya anak-anak aneh. ibu Ramina mustahan, Alhamdulillah. Makanya zamannya Nabiullah Adam alaihissalam yang diperkenalkan itu adalah kalimat la ilaha illallah. Kabeh kodrat irodat yang Allah subhanahu wa ta'ala, kabeh itu atas berdasar keinginan Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi menek-menek akene menusa nek wis beli sadar bahwasanya semua kehendaknya Gusti Allah. Akhirnya apa? Ya bagian kehendaknya Gusti Allah gaya ari ora molam aja ora mangan kita. Iya kan? Ya, kenapa? Ya karena memang pemikirannya kita sing oli rezeki, kita sing luruh rezeki, padahal duduk kita sing luruh rezeki, Gusti Allah sing bagi rezeki. Nalikane manusia yakin Gusti Allah sing bagi rezeki, mangsa ngara nyalakaken wong sejen, mangsa ngara kesirian karo wong sejen. Kenapa dadine nyalakaken wong sejen? Kenapa dadine ngiri karo kehidupane wong sejen? Karena kitane prangsane sing bagi rezeki kudu Gusti Allah. Akhirin ngeleng kubu sengit, ngeleng lebe sengit, ngeleng RT sengit. Kenang apa? Karena orang dioli BLT. Halo, ngayain dalam kubu wapak ngoli dulu rekabih cekun. Iya kan? Ngayain lu kenapa? Nggak ada kubu yang tidak menginginkan masyarakatnya orang oli BLT. KB kubu menghendaki kira-kira masyarakat oli KB. Ya mau priwin duitnya mau anak semono. Makane dadi wong cerdas kiwa bari aja gampang nyengiti wong sing bagi rezeki ku Gusti Allah. Duduku wong bakal wis bagiane mah tinggal turu wae bae lawange gede gedok ning ngerti aku ora. Iya beli dok apa JT iki ja kartune kare ngalap jadi aku daftar beli marek balai desa beli yo memang rezeki. Tapi bakal sing dudu rezeki ini marok ngerti bucok kajik ora. Iya waya metu maning pak blek blek laka. Iya kan? Iya memang dudu rezeki. Iya tadi aku bisa aja nyewoti siapa kadang-kadang menusa aku kaya konon. Yakin kader sing bagi rezeki ku Gusti Allah. Karim ngibadah asing bener menggawe ya sing bener engkau kan rezekinya kebagian. Iya marak dewek yo beli mancing akal irane sing beli mancing. Yang bakal urusannya mancing akal tak beli mah yang orang mancing akal ibu Ramina mangkat lu nggak kaji harap kaji mah kita dikit ya. Nah yo pun mah kersane Gusti Allah ternyata bukti nih ibu Ramina sing mangkat lu. Alhamdulillah wong sing sugi bedurung sempat mangkat. Ya iya bareng kian alhamdulillah. Ya kenapa ya? Karena mau niatnya temenan. Pun mau niat kita ku pengen lu nggak kaji daftar beli apa beli ya kapan mangkate di kaku maka niat daftar dikit. Kenapa ya? Karena daftar sekian kan 20 tahun mani bisa jak Inggris bisa sewidak 5-70-an mau apa 5 tahun maning haji plus wana ada sih bisa mangkat sekian pira jak kang ya furoda 250 golongan. Wano kan khusus kan ngoro ya ngoro larang ya iya makanya lu gak kaji kudu temenan ku Bramina larang rogane ketika. Ya makanya kalau wong lu gak kaji mana latihane wong sembayang ngora larang ora apa lah kasih ngelem ngelatih.
Iya sing latih paling imam-imam tajung muruki bocah cilik ora ngono wong tua. Ya kenapa? Karena lakar regane rupane mas sembayang ora ya. Dadi lakas sing muruki. Barengkin, ya barengkin mah kaji. Larang regane 53 wis kin iki. Iya. Wis akan ya kepada rebutan meneh tak muruki kita, meneh tak muruki kita. Padahal mau orang diburuki maning bangsa salah takang kan. Weh, masa iya jekang orang di iso? Wadir tekan kana. Lah apa? Mubengkak bah. Puter. Iya kan? Idere. Jare wong Jawa. Idere naga. Kiwene. Ning. Jero. Tengene ning. Guri. Iya kan? Ning ja. Ning jaba. Lu terus. Lamun ora latihan. Terus jim. Mubengnya salah. Ya ditabrak nguwong. Beli nara kongkong salah. Serok lamun mubengnya tengene ning guri. Mubengnya mana? Ya beli tadi nabraki wong. Ya tadi. Ya otomatis kudu mubengnya. Pada orang latihan mana nggak pasti pada mubengnya aku. Iya, iya. Wayesai, ya wayesai sing sopa, mengwarma grata. Kita neng walik pelidat. Mana jalure dewek? Mana jalure dewek? Mereja kita kejewis tua aja, wis saja kanda tua. Kadang-kadang sing balap-balap sing tua aja tekang kanak. Iya, kula mimpin jamaah umroh. Pikiran kising tua-tua ku priben rangkonen. Iya, maune makun waramina kula ku makonan mikir ya Allah, kita enggak bobong tua mboke kita ora wis lempo makonan. Ora kuwen-kuwen ana sing dengkuk pisan lakune ya Allah. Kengelan belikin ke ya Allah tapi kula yakin Gusti. Iya, bakal wis kudune pada kuat-kuat. Kuat kabeh ternyata pegelek kita kidudung gotong-gotong sing tua melepek-melepek sing tua nang kesantren melayunya. Iya ya karena biasanya njak cikusik kun mora temtune tekan kanak pelendir kini melayu daya iya mutawif jeng kengelan kok dikit dikain tenana. Iya ternyata subhanallah jadi singarane haji aja mandeng umur anja mandeng hebat makane beli kena paduan pengomong. Iya, begitu bocah enam ditempatakan wong tua, ya Allah, ya ngelan kita wong enam ditempati wong tua. Paling ya kita mong-mong-mong-mong-mong, wong tua. Ikut tempo tekang kana, wak kewalik, wong tua sih mong-mong. Kenapa? Karena tekang kana, munggah anda keplenco. Iya, karena sekamar karo wong tua. Ya akhirnya, ya wong tua mau nganan si ngopi ini. Siakannya kan, no, kaca paduan baik sih, orang ngomong. Iya, ya kan ngono-ngono. Ya cekang ning kana maje beli kena paduan bae ning ai ning kana bae. Ning kene mah kena konon paduan bae kok. Lah maksudnya iya bakan ning kana beli kena paduan bae ngomong ning kene ga ya aja paduan. Mbah, aku mau paduan bae ngomong dume ora oli BLT ku apa? RT apa? Lebih apa? Aja pendelak-pendelak ngeliat ini wong dikaki. Nah ya iya, jadi cekang jadi ini kayaknya dikenalakan gula lan panjang dengan sami maring penguasa kehidupan alam alam dunia. Siapa akan kuasa inggi puniko Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya kon mubeng ning umayah Allah subhanahu wa ta'ala. Berapa kali putar cekang? 7 kali putar dimulai dari rukun Yaman salam putre dilindes wong sepirang-pirang. Iya wong mubenge idr naga kabeh dikaneng walik ya nabraki wong. Ya tadi usang koga kegawa. Kok nenek priwe ini saja takon kok nenek. Ya kita mah jamaah apa jari ini ngarep. Iya kenapa jaka? Ya karena bakal haji ku ibadah manasik ibadah fisik. Sing penting anak mubenge. Sing diwaca apa? Enggak jadi masalah. Kang kanang wacane subhanallah subhanallah subhanallah. Oli jakang oli. Oh iya ngono mari sing baik. Baik, baik, mung sebaik-baik. Ini bagaimana? Sah enggak ya sah bakal urusan sah. Sing penting mubenge jejeg ping. Ping pitu. Iblise kewis ngantri ning kono ku. Nggoda manusa supaya kelalen. Itu tanenem. Pitu ta nenem. Tapi iblis kewis keputeken lawan jamaah haji Indonesia. Wis putek, wis digawe ondase ki mlenger kira-kira beli kelingan. Iya kan? Beli kelingan, akhir mutawif beli kelingan. Takon jamaah, jamaah, oli pira? 5. Yakin, yakin. Buktine karet kari loro. Kenapa? Ya karena begitu tawaf ku gawa karet 7.
bakap ubeng siji Ali. Ubeng siji Ali ngene. Bakak karete kari loro, berarti wis ping 5 kene. Wis iblis ke wis putek kene. Indonesia, aja Indonesia. Kongkon klalin ki iku karet buktine. Nah ya iya, iblis kan setan beng, buat goda menu wayai multazam, ngadep wayai tunga, tunga kang mandi kucing nanti kang multazam kundi ya kang, multazam iku antara lawang Ka'bah karo Hajar Aswad kun arane multazam, tempat tunga kang paling diijabah. Barang begitu ngadep nih multazam, Allahumma lep, apa kan? Apa? Widek sengaja sih digoda nih iblis mora. Iblis manggo, goda. Kelalen dong ane. Ternyata godane iblis enggak berpengaruh kepada jamaah haji Indonesia. Kenapa? Karena buku neng gamblok bae neng. Begitu kelalen, buka maling. Oh, kian wajan. Hebat Indonesia. Iblis bebas putak melawan wong Indonesia. Karena subhanallah hebatnya bangsa Indonesia makanya dielingakan kita bangsa Indonesia kongkon mangkat meng tanah suci kongkon wuru ini rumah pertama kehidupan manusia ning alam dunia. Apa yang diperkenalkan manusia pertama di dalam kehidupan dunia adalah memperkenalkan hak wujud Allah subhanahu wa ta'ala, memperkenalkan bahwasanya semua ini dicipta disengaja oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Lakar barang manusianya kan sok hebat. Ya bagaimana Gusti Allah ga laka kita memangsa dadia. Iya ble? Ya iya. Ya bagian Gusti Allah sih mau bayar rezeki ga hari orang dagangan mah ya orang mangan kita ke. Iya? Iya ya bagian Gusti Allah sih mau bayar rezeki mah ya hari orang derek masih ngente. Iya? Iya iya. Tadi Gusti Allah yakin ingku. Akhirnya kulak lan panjang dengan sami kelalen kabe iku diatur dening Allah subhanahu ta'ala. Ya bakal mau lagi sholat mah sugi aja kang jare siapa nek uang cangkurung ku sholat sing sugi angker kena ditung karo tangan bener beli harap urusan sholat mah masih sholat gak uang gosir wa buku pasir koro sholat sugi beli sugi lebanti sugi pasir ya. Iya kan? Lah ya iya. Jadi sing arane sugi atau melarat itu urusan mulai salat. Sugi melarat iku kersane yang Allah subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang wis enggak mungkin apane. Yo ngakali kitane sing beli kejangkau. Untuk ngangkat botol. Wah, botol aqua. Ya. Iya, mungkin beli botol kin bisa dadi manuk. Mungkin beli. Beli mungkin. Kenapa beli mungkin? Karena sampeyane beli bisa kan? Iya kan? Iya, karena beli bisa. Enggak mungkin mangsa iya anak botol dadi manuk. Beli mungkin mangsa iya anak onta lahirnya sing watu. Oke. Ulang gak wae wiji lasem. Tetodokaken. Ki wiji lasem kieun ki lamun tak gletakaken bisa dadi wiwitan gede. Ngandel beli. Mungkin beli? Bisa beli? Sirane gawe ne bisa beli? Beli bisa. Mau aqua dadi manuk kita beli bisa. Ngomongnya beli mungkin. Iya kan? Kien klungsu dadi asem. Ngomongnya mungkin padahal kita nega angger ora bisa. Iya ora. Jadi jekang, segala sesuatu itu bukan karena bisa atau tidak bisa kitanya. Tapi bergantung apa? Bergantung kita sering delengaken priyen. Karena ora ilok delengaken aku ada di manuk, akhirnya kita ngomong beli mungkin. Tapi karena kita sering deleng, klungsu kang cilik bisa dadi wiwitan gede. Kenapa? Karena secara ilmu asem bisa ne gede semono asale sing klungsu. Padahal pada kita beli mampu. Ya kita ya beli bisa gawe klungsu gawe wiwitan asem gede. Kita ya beli mampu ndadekaken botol aqua dadi manuk.
semuanya adalah bergantung kodo lan kodare Gusti. Lamun Gusti Allah enggak dekakan botol kemudian dari manuk, mungkin beli. Robah omongan. Mungkin. Kenapa? Karena kudrat irodate Gusti Allah. Makanya ketika kanda kudrat irodate Allah subhanahu wa ta'ala, maka jangan pernah mengatakan tidak mungkin. Semuanya mungkin. Iya kan? Oh, ya ya Gusti Allah mah ngetokakan onta sing watu. Ontane Nabi Soleh lahirnya sing endi? Sing watu bergojol. Mungkin enggak? Kalau Allah yang menghendaki, mungkin. Termasuk ibu Rabina. Karena Allah menghendaki, mungkin. Ya sangat mungkin sekali. Terbukti dan terbukti di antara jejeran wong kang sugi. Sugi ternyata ibu Rabina sing kegawatin akhir. Alhamdulillah. Siap-siap dina minggu mangkat der rombongan paling kumpul yang sebelah kanannya kita pun. Cih, ngumpul ning celeng sekin macam. Iya, embarkasi celeng. Lo bener di kamar diarani celeng mong. Jadi kayak putune kita kena ning celeng. Hey, mas tuh orang celeng. Bukan orang celeng. Dari mana? Lo bener. Mong diarani celeng. Iya kan akhirnya iya ke embarkasi ning. Kalau benar wilayah mono, ini pemberangkatannya diperkirakan sing kerta jati kan Majalengka. Alhamdulillah ini emang ngeder ya bakal sing kene ya. Iya taro manang celeng sing celeng liwat maning mono maning kok. Iya mau bengek ya tapi ya itulah yang harus terjadi. Ya itulah kehendak kehidupan gula lan panjang dengan sami. Makanya jangan pernah menentang kehendak segala sesuatu yang tidak mungkin itu bisa jadi. Mungkin makanya engkau tekang kana jangan katakan tidak mungkin. Bahkan yang kene ini tumpan sedekah tekang kana hake wong nyedekai subhanallah yang wong mekaku wong karpe dewek iba gue lagi sembahyang bebagiku sekarpe nya sini ngiringane beli tipai njaluk disentak roh ente galat ente malah tumbang. Misalkan ya gang engko ibu Ramina takkan kena aja ilok jaluk menengam ke bahkan jika nih akan sedekai mau ambrok ayo apel gede-gede haji halal fadal halal cok malah bakal beli macam ngumbangi ilok iya begitu belado si cini la inte la roh bakhil ente ketenger nyen bocah medit. Iya, waya celput apel ku roh inti, bahil inti. Iya, di kongkon ngali, ari wong sejen mauli ngemet ku. Waya bocokun ngemet, kongkon miyang ni mana. Bahil inti, sira masih medit ya ngomong, jemput ya kongkon ini. Iya karena kadang-kadang singaran medit ku bukan asli medit. Kita nuduh uang medit, apa uang asli karena medit, apa kita nek ngarep-ngarep dibayar. Belajar lebah kupon barang emang yang ngarani wong sugi kuje medit ya medit kenapa karena ning kono ning ngarep-ngarep pengen dipai akhirnya karena orang dipai-pai akhirnya apa ngomong kaji-kaji gak medit ya kenapa karena dirimu tomak ngarep-ngarep dipai kadang-kadang kesalahan pemahaman kan lebah kupon yo bagian kita orang duwe gaje kita majeloman sering sedekah ya. Wong melarat belakang sering sedekah yang sepira seringnya wong melarat sedekah wah ngadar duitnya mau ngana siya ketewu sedekah paling tok 30 iya boleh ya iya bareng baka wong sugi ini kantongnya 5 juta sewarung ku keborong ya iya tadi semedit-meditannya wong sugi makanya ya tapi kita mah wong melarat gojek kang sedekah baikin anak intak sawah jatak jakati yang wong melarat semono ora bot wah duwe sawah 100 batan yang cangkrung paling oli wolung kintal iya wis bakal seton wis paling top pun iya sepatu di balang nak beli murah nih parikun bakal oli seton mesra gokurannya gak iya. Nah ya iya, tapi bakal rata-rata canggungan paling wolung kintal. 100 bata. Jakat 10% pira 80 kilo. Cili-pili-pili. Los 80 kilo. Yang 80 kilo.
Surah baka sawai puluhan hektar. Waya panen oli 200 ton. Jakarta pira dari ini beli wolung truk. Aduh, sirah. Kok dikit ke Gusti hari semene mah. Iya beli. Makane jangan coba berat dua dadi wong sugih. Makane bagus sih wis melarat baik. Ya bari aja berat-berat temen ka uripku ora. Ya bakal wong dadi wong sugih mah berat uripku. Iya. Lah ya iya subhanallah. Ya kan wong melarat, ya kan ngingune ayam. Alhamdulillah duwe ayam 10, barang perangkat lunga kajiku. Ya kan barang perangkat anu ora anak iya ini bengen dolan sing lagi mondokeh ka. Iya kita duwe ayam kiai ini dolan kanggo ngormati kiai nyembeli ayam wani beli nggak ngormati rela beli rela siji wih aja siji sih kang loro getek sembeli kabe di ayamku bener yang ngingune ayam serong ngingune sapi ngingu sapi 10 kiai ini bengen sing pondok dolan wani nyangoni sapi siji. Oh, yang kedikit juga ngarikun. Ya iya, wani ngormati soti yang ngingunnya aja. Ngemakan ya, makan. Ya, jadi suara berat mah. Jadi wong maka melarata baikku. Nah, bakal wong sugi punya kemungkinan. Iya kan? Nah, iya, bakal wong sugi ada kemungkinan bangkrut. Bakal wong melarat. Beli mungkin bangkrut. Iya kan? Asok ning cangkrung ana beli wong melarat bangkrut. Lah, makane wis melarat bae bari aja bangkrut urip. Hidup wong melarat. Ya kenapa? Ya karena sing arane bangkrut ki maune sugi terus melarat. Kuwen arane wong dadine stres. Kenapa? Karena maune sugi terus melarat. Stres. Iya kan? Nah, iya maune dunya sepirang-pirang sawae amba akhirnya tertarik nyalon dewan sawah didol wayai pemilihan beli dadi iya kan sawah entok dunia peragat stres nih dika beli duit sawah acan beli stres makanya bersyukur alhamdulillah Gusti kita dadi wong melarat yang hidupnya tidak akan pernah bangkrut selamanya alhamdulillah. Ya, yo jangan nune menjadi kang, jadi ya seenak-enakan nih wong melarat, cek masih enak ke wong sugi, durung tentu, malah bakal urusan bahagia kewa, masih akeh gak bahagia nih wong melarat. Iya, sing akeh bahagia nih kewang, contoh aja kang, contoh, bulan mau rayaan, benar, bengi dugdag. Takbiran Allahu Akbar wong gradak grutuk bagi fitrah wong melarat beras langka lawo langka duit sedih beli iki lagi ngenes ya Allah Indonesia terayaan Gusti iya beras langka ayam langka iku lagi ngelamun mekonon ku ora lawangnya digedok, tok. Assalamualaikum, waalaikumsalam, kreot. Ah, ijian apa jeto? Anu jewa, kiriman anu sing semak. Apa? Jangan ayam, kin bongkowe, cekin jangan ayame, kin duit nggo belanjane di kana jewa. Alhamdulillah, berak beli. Gelem manjlok mungkin. Saking berak ya, saking. Padahal dikirim jangan ayam semangkok. Karo, bongkone telu, iya kan duit 20.000 berak wah kesubun toh beli sepisan kesubun aku mindo ming telu sampai tekan kesubun di mangkoke iya kan sok mangkoke digawa mancing disaleni bukan hanya sekedar disaleni saking berake ke dibasuh kacar kocor ora ngelati sebret beli nemu ku kelambine dewek di sebret nah kira saking apa nih saking senengnya saking berak akhirnya dingekakan maningnya nang to kesubun waran bokirane ku kesubun kader gemung ning cangkrungku bokira dewek sing kelinganku dulur mebating sirato iya saking senenge saking dirake tapi serok begitu bengi raya takbiran
wah kaji, jangan ayam kebak. Bongko pirang, klambi wis dijejer, gedok lawange. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apa ceto? Anu jemaah kaji kiriman jangan ayam sing semah, berak beli. Biasa-biasa pak, dah kedewe. Ai cekono tok. Iya, ya wis kari mancing bek aja karena salenana dewek bocok aja. Nah, ya iya, ngurip sing akeh bahagia nek wong melarat. Maka bakal urip pengen akeh gemuyuk melarat ta. Isruk titenana bek ijat, titenana bengikin sing gemuyune anteng-anteng melarat biasane. Nah, ya iya, dadi jekang bukan urusan sugi, bukan urusan melarat, tapi keyakinan kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu melarata yakin karo Gusti Allah adem uripe sugiah blingandel karo Gusti Allah putek bae uripe. Kenapa? Karena ori lok muji-muji maring Gusti Allah. Tapi bakal wong ngandel, wong yakin, wong percaya takon ibu ramina mangkat gawa gula tekan kana lakasin mek-mek acan ya harus bokat durung wayahe payu kun mah wayahe balik ya balik ya. Iyo, orang-orang lagi putek kan, mar payu arpan beli, bakal wayar rezekine kita ngogana sing borong, bobulanan nih kana ya wis enda ora kadarana sing ngopeni nih kene rezeki mana bae asal kita enteng tangane, alhamdulillah. Ya akhirnya bakal wong ngandel, wong percaya karo Gusti Allah laka putekku di apa kakak beli ngarah kongkon putek di sengor-sengor bae nih ngerabi ya malah kemuyuh-kemuyuh besrok yang nyengor-nyengor kita. Ya kenapa? Ya karena santai uripe. Ya kenapa? Ya kan sampean dumbangi bae ning rabine. Ya saya menganggap itu semuanya adalah pendidikan dari Allah Subhanahu wa taala. Daripada kita ngundang dosen sing anak-anak, anggap rabine kita di dosen anyar. Ya kenapa? Ya karena kadang-kadang ilmu ne wong Indonesia ku aneh. Wah. Ilmu ne wong kanak-kanak bakal duwe teori, kemudian teori ini terbukti berak beli. Berak, seneng beli, seneng wong luar negeri. Dia punya teori, banyukin dicampur karo banyukin kedadiannya mekenen, bakal diwalik konene mekenen. Akhirnya terjadi, bener penelitiannya, berak beli. Berak, diposting malah, diedarkan. Tapi wong Indonesia, dia punya teori, begitu teorinya terbukti, malah putek. Iya, iya. Contoh ya kang, contoh. Wong lanang mangkat. Begitu mangkat balik beli gawa duit di sana teori ning ndas lamun riang balik beli gawa duit ngumbangi ke wong wadon bener beli di sana kan teori kun ko iya begitu balik takang umah blados diumbangi bahagia tak putek itu Indonesia teori ini dewek terbukti malah putek. padahal wis weru teori ini kita balik beli gawa duit pasti diumbangi iya kan begitu bukti diumbangi iya mau nih riangku. Nah, ya iya itu keilmuan kula. Makanya manusia harus menjadi orang yang cerdas. Jadi dalam kehidupan kula lan panjenengan sing sebenarnya manusia itu sudah punya teori. Sudah punya teori. Begitu kita demenan maning ketangguhan tukar higadame. Begitu ketangguhan tukaran beli. Berarti terbukti enggak teorimu? Begitu terbukti malah nepak batuk tiben gini ya orang. Nah ya iya sebetulnya manusia itu kecenderungannya itu adalah kepada kebenaran. Akal itu dipaksa untuk mengikuti yang benar, tapi nafsu akan mempengaruhi kita untuk apa? Untuk memanipulasi kebenaran-kebenaran itu. Bahkan yang ati mayongkin sing benerku. Mungkin kalah beli nangus ngopi duit satu serang. Iya sing bener mah kian tapi ya wis angel kandang ini ora lawas Februari kan terus. Iya kan Februari tanggal 4 besok titenana. Nah, iya sing dadi gadange sing bener tas sing ngake duit. Nah, iya kenapa? Karena kita sebetulnya akal dipaksa untuk menerima yang benar. Tapi kadang-kadang nafsu kula lan panjenengan sami kang bakal geret. Akhirnya perang antara nafsu karo hati.
ati. Wong sing ana ning awake manusa ku tergantung awite sing ndi, asale sing ndi. Asale sing dunya, maka bakal seneng ning perkara sing dunya. Bakal asale sing akhirat, pasti seneng emang perkara akhirat. Ya ragane manusa dicipta sing dunya, maka semua raga seneng emang dunya. Tangan seneng emang dunya, pengene dipai jam, dipai gelang, dipai ali-ali. Kuping asale sing dunya, ya kudu dipai anting, dipai kenot. Kabeh sing asale sing dunya pasti seneng emang dunya, tapi baka ati bukan diciptakan di dunia, itu dari Allah Subhanahu wa taala. Maka ngerede ning perkara akhirat. Wong begitu anak adzan Allahu akbar secangkrung ki pasti ana reg ning ati. Wong sembayang tabeline mampu ki. Ari reg mana kabeh? Yang Islam kabeh je kita. Iya tak cek ning cangkrung penduduk ternyata Islam kabeh cangkrung. Alhamdulillah menurut data KTP neki orang. Ya kita baru Islam kan sing data KTP. Jari bener tabli mah yang kau beli. Engkau pun mah survei dikit sing sembayangan apa? Ya kan itu urusannya kita. Usi Islam ya gue sepak kita. Alhamdulillah, makanya gawe standar nih wong aja dubur-dubur. Saya pengen istri soleha, istri soleha aku sembayangnya sholat, wiridannya sholat, mbakti nih lah, aku mangsa nemua sira kaya kok. Jadi wis istri kang soleha aku priwen, istri kang soleha aku gelem sembayang, sembayangnya madep ngulon, ragat ja. Wis yang penting mah rabinya kita bakal sembayang madep ngulon, wis alhamdulillah, gak kuayang rabinira sembayangnya madep ngetan. Ya terap kapan ya kena bojaka aliran dimaning sembahyang madap ngetan subhanallah sing penting gelem sembahyang sembahyangnya madap ulon wis alhamdulillah wis aja duwur-duwur wis terus oleh aku duwiridan boy sembahyang boy ya kan anak lah kita kak mangka amu mangsa nemu ya iya karena iya kan nikmatan kehidupan itu kan kebanyakan hayalan ya kan. Ya bayangannya kita kan duwe rabi ku rabine ayu ayo ya kan solehah nurut ning laki-laki ne makayane gadi pengen tuku mobil duite ana pengen tuku sawah duite ana pengen bayari umah duite ana anake pada nurut kabeh. Ada enggak langka hanya dalam dunia hayal seperti itu ning kenyataane ya wis ana bae ana bae. Iya rabine bener beda ya cangkem be loh kebak ngumpang iki pujare porete. Iya kan? Ana sing menengan be yang entokna duit digrayangi kabeh kantong. Iya karena memang macam-macam manusia ki. Iya karena tidak ada manusia yang sempurna. Iya kan jaluk beli wani, begitu cangkol ya diremedi kabeh. Lah. Iya kan sampai tokang digelati ngendi rawatane. Iya ya mau wadon, wis ketemu mangsa wuruwa. Ketemu mangsa wuruwa. Ya wis ana kabeh genah-genahan. Kadang-kadang sing dadi pejabat taruh yang petit sepatu. Sepatune diketrok iki lho. Ya iya sing tukang ojek taruh ning serjok. Joke diungkapi kabeh. Nah iya, kadang-kadang tukang kamera ngrawatane kuning tas kamera iki lho. Iya ndarane beli paham, rabine paham ning ana ora. Ya iya, yo berarti jek kita wong tani mau beli apa? Kadang-kadang wong tani celanane gawe kantong ning jero cilok. Iya, apa wong wadon beli weru? Weru asline. Ya mung beli kakek nomong be paling niteni, awas. Ya kapan? Kapan wong sing aran manusa ku beli selawase kelingan ku. Wis ngrawati duit 400 sewu akhirnya wayahe cuma mangkat bang sawah lagi enak-enak macul macet solawatan sih cuma aja kini ya akhirnya kan saya sakin ki balik sing sawah ki balik grata tekang umah kok ki adus barber ya kan ikut celana ku pelorot geledak niko matuan dukan beli ora ya cek sarung cek gendang dan mangkat macet prisa ya kan celana geledak ya. Iya, istri-istri solehah ora tegel deleng geletakan ora. Lah ya iya ya gage bae ora dibersih. Wong istri solehah kan wajib bakti ning laki celanane laki ya kudu dikubah. Iya kan? Nah ya begitu cememek ci resak ini ora. Nah akhirnya dibuka beli bra patang lembar warna abang kuplukan.
Wong wadon ngumak terus cengil. Ya, rejeki gitu. Ya rejeki sote sampean ora. Wah ya laki nih mata kang masjid begitu masjid. Ya Allah. Oh, no. Celana kakari kita kakak. Godek beli wong lanang. Godek. Wis begitu kelingan duit apa yang terjadi? Ya tekaning masjid biasane tahiyatul masjid beli pun. Jelek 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 selingkuh. Pojok dodok krek ketemu beli gitu. Mangka 400 lah. Wis mulai saat pun ana wong ngomong sebenar apapun omongane pasti disangka. Sampai khotib lagi khotbah. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia. Jeletuk bahagia sote jesira. Yang mau wis 400 kini lenyap ukurannya Pak. Ya kan ibadahnya kacau beli. Kacau. Sampai tekan khotib berangkat khotbah sembahyang Jumat. Niat ya beneran nih mau usul ini mau usul fardu Jumat. Allahu Akbar. Begitu Allahu Akbar ngerem jem. Iya wis ketemu gitu. Iya kan pengennya kan gage-gage. Peragat sampai tekan imam waca sabihis. Ya Allah sabihis imam mega manggil. Wis pokoknya apa baik? Salah. Loh kenapa? Karena kacau pikirannya. Wis gara-gara mikiri. Duh. Akhirnya begitu perangkat assalamualaikum, assalamualaikum. Biasanya astagfirullah melu wiri dan tekang salam. Beli. Langsung assalamualaikum, assalamualaikum. Berasat orang. Cak motornya tekan-tekan-tekan-tekan-tekan-tekan-tekan-tekan. Tekang rumah bisanya assalamualaikum. Biasanya makun. Bukun mau begitu kasur motor selimut. Nelengnya ke pepian. Ikat. Silah. Iya beli orang, wes kene geletak motor ngudage pepean. Begitu waya tekang pepean, celanane digerayang pak pos. Dah. Ngomong priben? Beli ngomong? Priben. Wong wadon beli orang, bahkan ada duit itu sopan aku sopan. Iya begitu berulah kene tek. Ai, balik jumaan Kang. Iya salaman dia mengon, duit berarti pak mengon. Iya, wis denger na banget sampai tekan wedang kang, wedang wis tegawe kena kang wedang eka. Iya aku nyogui wedangku kosi gelasnya ku anak tutup eh konku ya. Iya ngone penampan kin kiora dari utuk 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 mangga kang wedang eki kang. Ana utu deka aku kang ora mangga jora. Pun bakat duit mengon. Bakal aku duit mau boro-boro anak tutup eh, gelas. Nah, kini jaluk wedang gak kau sih dikewer gelasnya. Eke. Anu jaya gulanya kalau kepin pojok. Ayah beli biasa nih, Pak. Barang gak kau sih, wani sopan mangka kang. Sobun. Becandak set. Eh, sir aku nemu duit. Ya, jawab waktu itu, Gus. Beli. Bener beli wong wadon jawab beli. Ah ya bener nih nganan beli bener lebah. Mas sing arane nemu kuning dalan. Barang kuning. Kantong, kantongnya siapa? Wong lanang, wong lanangnya siapa? Jadi nemu beli. Wis 400 silang. Makane urusan dunia wis aja teman-teman dipikiri. Kari di ngomong, sekali berangkat. Sembayang cuma seperti biasa, tekang ngomong, kadir siapa maning begitu nyugi wedang, wih, sekaton duit, berarti kira-kira ah iya, begitu gerutuk canda shhh, kenapa? Ajak KB-KB patang atus, lo si ngerong atus yang main deke kita, si ngerong atus yang main deke pandu, titip memori unku, ini separoh balik gua ukurannya orang pun metahan bah, ya kukut ukut kabeh. Makane, makane berusaha menjadi manusia kang eling karo Gusti Allah itu bukan isapan jempol. Maka nalikane wong-wong kang soleh kang ana ning bumi kin diangkat daring Allah Subhanahu wa taala. Wafate wong kang soleh ning kono bumi mulai nangis. Cijit bumi mulai nangis ya, pan mau ceritane sing awal aja maning nangis ngomong enggak? Bisa bumi. Jadi kapan bumi itu menangis? Ketika orang-orang soleh Allah ambil dari muka
muka bumi. Bumi nangis, sing gemuyu, langit sing gemuyu. Kenapa aja Kang bumi nangis? Karena bumi kelangan ya Allah. Menusa Kang biasa sujud ning tempat isun, Kang biasa nyujud di isun, selalu bisiki isun kelawan asma-asmane sampean. Dinakin sampean pundut ya Allah, maka bumi nangis. Jadi kapan bumi iku nangis? Nalikane wong-wong kang soleh dipundut saking tempate kula lan panjenengan sami. Ning kono bumi nangis. Langit buka beber mangga. Haya ayat Tuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Dipersilakan jadi bumi sing nangis, langit sing gemuyu. Di dalam kehidupanku pasti bakal ana wong nangis, pasti ana wong gemuyu. Ana wong gemuyu, pasti ana wong nangis. Masa aja Kang ya serba. Ana wong nangis, napa wong nangis duite ilang. Nangis sing nemu gemuyu. Jadi dalam kehidupan kula lan panjenengan sami, masa ibu kaum inda kaum fawaid, musibah bagi segolongan, tapi bagi segolongan yang lain adalah faedah besar. Makane alhamdulillah haji ngelingaken kula lan panjenengan sami bahwa kekuasaan mutlak ning tangan yang Allah Subhanahu wa taala. Ibu Ramina bahkan katon ning kana langka tanduran apa-apa Bu. Lah kabonte. Lah kamlinjo. Wis beli kaya ning Cikesik apa bega cukul ning kana. Iya kan? Ning Mekah wis bangsa ketemu karo wiwitan bonteng. Tapi aja melang, bontenge pirang-pirang bagian langka wiwitane. Semangkane pirang-pirang wiwitane mangsa nemu. Maksudnya yaitulah barokah Allah Subhanahu wa taala. Tanah beli bisa ditanduri apa-apa, tapi wo apa bayar? Beli kaya ning kita wiwitan apa bae anak uwe langka anak cekang anak-anak lebandine yung wiwitan wis dilelang-lelang na kabis pelem wis dikontrakakan kelapa dikontrakakan akhirnya duwe wiwitan ora duwe uwe dabaka uwe wis endekin uang ya wis dikontrak jerong tahun pun akhirnya begitu pendelis uwe wani ngemet beli karena ndekene wow. Tapi bahkan yang Arab subhanallah itulah kodrat irodate Gusti Allah. Bumi ini ora cukul apa-apa tapi penduduknya subur apa penduduknya makmur. Jadi bahkan yang Arab ora subur wa tapi makmur. Maka kanda subur dan makmur Indonesia negara kang subur makmur ku Indonesia subur tanahnya makmur pejabatnya burayate mau lah. Nah, ya iya, telung atus patang bulu sangat triliun bayangin namun toko kena cuwi banjir gitu. Ya iya banjir cangkrung toko kena cuwi kabel dan maning kominfo anyaran-anyaran dana sing mudun 10 triliun sing ilang 8 triliun deh ngilui sing separo ne, ya masya Allah 8 triliun usah aja kanda triliun-triliunan berarti butek kebaik juga sementi aja Kang, makanya sing saya triliun kalau di mod ning kontainer, walau kontainer ratusan kabe jadi lamun tuku cuing setriliun ke banjir cangkrung kelelep kabe wong cangkrung nang cuingnya ya wakil ake jadi apa alhamdulillah diantara carut marut kehidupan kulak lan panjang dengan sami orang yang yakin, orang yang percaya kepada Allah Subhanahu wa taala dia akan menerima akan kehidupannya wis bokat kudune kaya kaya kene tapi bakal wong ora ngandel karo Gusti Allah kabeh salah kabeh dikubunikin tempo kubukin ya kosi mekenen di bupati ini ibu Nina tempo bupati ini ibu Nina aja mekenen cerong hati lagi zaman bupati ini yang jadi serak wangger melarat cerong iya ning kitanya kau ora iya lagi kubunnya sedurung ekin gak serak wangger kaya konon orang yang tidak bersyukur akan nikmat Allah Subhanahu wa taala akan cenderung menyalahkan orang lain tapi bakal wong syukur nih mate Gusti Allah langka nyalakakan wong saja ya paling sing digerayangi awake deh tenang apa kita dadinya kayak kene maka cenderungan orang nyalakakan bubu nyalakakan bupati kenapa dia tidak bersyukur
dikuwuni siapa bae enggak bakal uripe kaya konan yang ger sengsara. Iya kan? Tapi dikuwuni siapa bae ketika uripe kulak lan panjenengan sami ngandel yakin percaya ya adem. Karena cerdas mikir aku. Tapi dana ning wilayah Cangkrung kan ya ana semene miliar, ya semono miliar kudu tunggu kuwu kabeh. Ana job-jobe dari 1, sekian miliar kanggo pembangunannya sekian persen. Iya kan? Iya kanggo gaji kuwu, gaji pamong sing gawe jer tulis kliwon sampai tekan RT kan ana gaji sing kono kan gaji. Bener? Lah ya iya, terus prakat kuwon kanggo pemberdayaan masyarakat, kanggo bumdes, kanggo kin, kanggo warung wong weru jejege bae. Priwen ya aja ngomong priwen-priwen. Sing aran paling angel kumbagi. Ya iya bakal mengurangi mah gampang, ngepingakan gampang sing paling butek kimbagi. Secara matematik mah gampang bagiku. Lah ya iya. Sampeyan ketemu karo wong tengah-tengah sawah. Begitu ketemu karo kuwu, priwen sesedulur pada waras sehat jebo iki je bareng-bareng gleta kuwu. Ngeletakakan udut surya sebungkus. Incep. Barang uang yang ada 20. Kebagian kapi beli udut? Ora. Karena suryanya mau ngana? 16. Jadi sing kebagian. Yang malam. Oh, ya kubunya kita. Kita tim sukses sih bang ini. Ora. Jadi sing? Kebagian. Jadi sing beli kebagian? Sesek ya Allah. Salah apa dosa periang. Tim sukses padar yang tim sukses kena ngapa kanoli kita berarti dia tidak paham Suryana 16 kubunya beli kebagian tapi kan ngoceh bocak ini memprovokasi wis resi kebagian porot maning memang saha wis biasa model kayak konon memang sejarah ya kamu konon sing bengen zamannya Nabi Muhammad diangkat jadi nabi. Pertama kali Nabi Muhammad cilik diarani kin Nabi akhir zaman, sing ngomong ku wong NU ta wong Muhammadiyah. Kristen. Ai durung ana kan NU Muhammadiyah. Iya, waktu zamane Kanjeng Nabi cilik durung ana NU, durung ana apa maning PKS. NU Muhammadiyah lah durung. Siapa yang menyatakan ini Nabi akhir zaman? Wong Yahudi karo wong Nasrani. Nabi akhir zaman. Jadi yang pertama kali mengangkat nama Nabi Muhammad akan menjadi Nabi akhir zaman itu wong Yahudi karo wong Nasrani. Tapi begitu Nabi Muhammad diangkat jadi Nabi, siapa musuhnya Nabi Muhammad? Yahudi Nasrani. Ini pelajaran. Siapa musuh sing paling berat dalam kehidupan setelah itu? Ya kan, ngwakowo. Siapa musuh yang paling berat ya kowo? Itu wong sejen. Sing bengenin dukung ya temenan. Wis angel kan. Iyo ndukung temenan begitu kubu dadi beli dadi apa-apa bebalik sing bengene mongon. Sing abi jamane Kanjeng Nabi pendukungnya Yahudi Nasrani begitu dadi nabi siapa musuhe Yahudi Nasrani. Bareng angel bi nglawan golongan kuning sing terang-terangan katon musuhe. Musuhan sing ngebit bengene liwen carane tunduk dibaiki. Bakakin angel nglibet diajak ngentokakan, beli diajak ngancil-ngancil. Bakal durung oli jatah, wis dijatahi memenang. Iya wong bebagi kan ngono. Sing 16. Memprovokasi. Akhirnya wong 20 bubar separo, kari wong 10. Sing kanda karo begitu pragat kanda kubu harapan balik ya wis jawab balik dikit kulane yen maji iki lumayan jeke nggo tuku es. Ya, kubu ngupai duit 1.000, ada uang 10. Ya, 1.000 dibagi uang 10 oleh piraan. 10? 10.000 mah ilmu matematik. 100.000 dibagi 10 sama dengan 10.000. Sekian kita takon, lamun iya uang 10, ana duit 1.000 dibagi oleh 10.000-an bagi ya priwen. Oh diurupakan, oke. Ning tengah sawah. Numpak apa? Oh oke, melaku. Iya, cerdas wong Cangkrung. Ya, melaku sing sawah. Mengwarung. Kolong ngurup natusan. Ora. Toko? Es. Pira? Rong ewo. Kari pira? 90?
Dika sing mubeng-mubeng kongkonoli wolung ewu kan sing jenguk wae 10. Serok. Ayo serok. Makane dalam kehidupan itu teori tidak semudah apa praktek tidak semudah teori yang kita bayangkan. Secara teori 1.000 dibagi 10 ya 10.000-an, tapi prakteknya emang saya yang si pegel mengoli 8.000 perak sing jenguk bae oli 10-an yang kok dikit diwarah kita kok ngurupi mungkin kita kok pegel upa pegele akhirnya paling oli 7.000-an. Iya kan? Lah ya iya makane kula lan panjenengan sami ning ngaji juga belajar dalam kehidupan untuk bisa mengenal Allah Subhanahu wa taala bahwa kabeh ubeng meneng kehidupan kula lan panjenengan sami pergerakan kehidupan kula lan panjenengan sami semua adalah kersaning Allah Subhanahu wa taala. Kita ngomong bisa, kita ngomong tidak mungkin, tetap dirimu tuh tidak mampu apa-apa. Ngomongin dadi manuk beli mungkin ya sirane memang beli bisa klungsukin dadi asam ya mungkin pada bahaya ora bisa nih. Sing bisa iku hanya Allah Subhanahu wa taala. Bapak pengen lunga kaji kudu waca surat kin yang kesuwen surat ikhlas surat yasin surat tanah roh tapi pasti mangkat. Jangan mengatakan pasti mangkat, durung tentu, tetap durung tentu, tapi kemungkinannya besar bakal surat tanah wis dibaca. Iya kan dibaca dikit ora sing pirang batai ka sing didol kura. Ya hari jeung wacane surat ikhlas surat yasin mah ya suwe kan konten. Tapi bisa, ya mengapa tidak? Kalau Allah yang mengizinkan tidak ada sesuatu yang tidak mungkin, maka semuanya mungkin termasuk mangkat lunga kanji. Ibu Ramina bayangan orang gak mungkin buktinya bisa mangkat sing mungkin ternyata beli sida mangkat. Kenapa? Karena umurin nom nanti ya kan akhirnya nunggu gelombang berikutnya. Ibu Ramina kan 3 tahun nunggu gelombang mana lo akhirnya kegawa gelombang menek. Alhamdulillah lamun porot-porot mau mah tekan beli sida pengajian porot gin meyak ligane mak ligane ora tekanen dadak yane sing kosong pisan wonge mundur. Ya kune Kang Griwen wis bel nyonyane kono nek kosong mulu kosong ya Kang anone men sore wonge mundur. Ya kriye senan putek-putek temen. Oli ya Kang wis melasun 3 taun bulak-balik. Dadi ya wis bareng-bareng ndedongak mugia Ibu Ramine tekan kanane waras sehat mangkat waras balik. Waras titip ono apa aja Kang titip ya? Pengen jabur apa beli wah apa titip donga kapan ya kula abe wong desa kene terutama keluargane sampeyan jaluk pangapura Gusti Allah salam Gusti saking anak mantu putu kabe sebuti kabe ya terus tangga mubeng konon terus kabe desa Wanasari cangkrung nyuwun pangapurane Gusti supaya desane kula dados desa qaryatun thayyibatun wa rabbun ghafur desane kang subur makmur penduduknya pada gelem ngibadah kabeh. Iya njaluk karo Gusti aja engko dewek bae njaluk ya aku. Iya kabeh setangga mubeng bila perlu mah woi wong Wanasari mene iya kabeh kan enak sedek sedesa bakal kenal karo kubune bu mene bu konon. Iya didonga kakan moga-moga pendongane sampeyan tengarsani pun Baitullah moga-moga direngaken dening Allah Subhanahu wa taala lan den ijabah dening Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Pun mas sampeyan arep ngomong terus-terus sebeli-beli ya kita marepan wisan jadi ayo kula lan panjenengan sami sarang-sarang nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhuryatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lawmul fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala anil sahabatu rasulillahi wa alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wa al-'afafa wa al-ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan nabada. Allahumma hadina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Bismillahi majraha wa mursaha. Bismillahi majraha wa mursaha. Bismillah majraha wa mursaha. Salaman salaman salaman. Innaka 'ala kulli syai'in qadir wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin bi sirri wa bi barakatil fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Semanten mawon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten bilail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.